Nuwun kawula nuwun. Hangaturi kawuningan dumateng sanggeyaning keluarga agung saking Lalat dan Kepuk. Keluarga saking Hamengku Dalem kawula aturi samapta ing gati. Awit saking keluarga calon besan sampun samapta badhe manjing sasana palenggahan. Para milo nyuwun kawigatosanipun sepisan melih ampun ngrantos ingkang dereng rawuh ingkang sampun wonten kemawon nggih. Ugi angaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan saha nyuwun gunging samudra pangaksama dumateng keluarga agung saking Lalat dan pundi Bu dalem pisan. Oh Saripan, tanggane kula. Niki calon sirat mojo ponang pinanganten kakung Nak Mas Bagus Muhammad Alwi Abdurrahman SM. Ingin badhe netepi darmaning gesang wonten ing alam Padang kawiwoho kawi sudakrama pikantuk putri kinasih saking Bopo Hartanto Ibu Nani inggih mijil wonten ing Lalat dan Kepuk RT 01 RW 07 Kecamatan Bangsri Kadipaten Jepara Provinsi Jawi Tengah. Nuwun injik sanggeyaning para rawuh kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumuli daya-daya adicara badhe kawiwitan sumangga kawula dherekaken hamaos bismillahirrahmanirrahim. Awit samangke tabuh 8 badhe kaleksanan wujudipun abdun nikah khotbah nikah mila daya-daya sedaya calon sirat mojo punang pinanganten kakung saha ingkang rama dalasan ibu waradin sak pangombyong kawula aturi manjing sasana wonten ing pawiwahan utawa palenggan kanthi ungling gending lir kadya dene Cantaka munya ing Balumbang. Ngerti ta ora Dik? Cantaka niku kodhok munya ing Balumbang niku ngorek. Kodhok ngorek. Den angel lho dadi dalang manten niku jebule yo. Wus dungkap wahyane mangsa wala ana sing Gusti ingkang marebeng dumadi nendi calon sirat mojo ponang pinanganten kakung ingkang sesilih Nak Mas Bagus Muhammad Alwi Abdurrahman sarjana manajemen sowan marak mangayun tumulinggal jawat asta kelawan bapa miwah biyungira kinarya tandha bekti minangka dados calon putra abadhe miwiti wiwaraning kandha saha wahyane mangsa Kaladicara nunenjih ingkang calon ibu mara sepuh sigra paring unjukan tirta wening paralambanging gesang ing Madyapada tumuli ingkang calon bapa nuninji Bapa Haratanto angalemgaken wujudipun melati rinonce pun kanthi kanang saha kiring calon ingkang putra nuninji Nak Mas Bagus Muhammad Alwi Abdurrahman tumuju ing sasana palenggahan tumuli para pangombyong ingkang kapandhikan ingkang bapa kalawan ibu saking Lalat dan Saripan Jepara miwah para pangombyong
lon-lonan ginyo samya lumampah lamun kacandra awit saking kathahing pangombyong lir kadidene sela blekiti sela arane watu blekiti semut lir kadidene gumrepeting semut sangandhaping sela tan ana pedote bebasane ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lenggah keluarga agung saking Laladan Saripan Jepara nyanipun Bapak Muhammad Ismail so Ibu Sri Urubiatun saking Saripan RT 03 RW 02 Kecamatan Jepara miwah para pangombyong para sesepuh pinesepuh ingkang hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautam minangka sulik saking panjenenganipun Bapak Hartanto miwah Ibu Nanik mawantu-wantu ngaturaken gungging samudra pangersama ing tanpa pepindhan awit sarawuh paduka lir kadidene kajugurukan nukir sari kasiram samudra padu ana sing manah datan bisa ginambarake awit saka bombong bungah ana sing penggalih kaya dene kasiram samudra padu tuwuh bagya miwah mulya jroning waradaya tumuli ingkang Bapa Hartanto miwah Ibu Nanik tansah meminta sing Gusti kanthi hamatek aji japa mantra mugi sadaya anyandunga recepaka sawakul bebasane Nurin sepisan malih ngaturaken gungging panuwun ingkang tanpa pepindhan panjenenganipun Bapak Hartanto so Ibu Nanik sawala wangsa mawantu-wantu ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lenggah mugi salampah paduka saking Laladan Saripan tuju wonten ing kepuk hadining rat manggih kahiwanan katentreman kabagyan kamulyan tebih saking sambikala nirwikara nir ing sambikala Polkana Totoka Polkono lho, lah ngono nek nggo kawinan piye?
Bapak Ibu ingkang satunggal kinurmatan langlenggung keluarga agung saking janipun Bapak Muhammad Ismail so Ibu Sri Rubiatun miwah sedaya pangombyong sasampunipun pinarak lenggah kanthi mardika mardiking tias sumangga kawula aturi angkarahapi pasugata ingkang sampun samapta nunjih wujudipun juwadah peken mewah unjukan ladyan hamung sarwa prasaja hawit nyanipun Bapak Hartanto mewah Ibu Nani menika kapetang nembih sepisan menika hanggenipun badhe amiwaha hamisuda dateng putri kinasih nunjih diajeng Yasinta Dewi Putri sarjana SM itu sarjana manajemen Mas. Sangger nggih ngono sih Mas. Padha rak ndengeri. Menawa. Di awit mengki fa insyaallah tabuh 8 jumbuh kalawan rantamaning adicara awit menika nindakaken darmaning dawuh saking para sesepuh pinesepuh ingkang hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautamen minangka dados tepa tulodo awit kita sami gesang wontening Nuswantara Jawi mestinipun mawi adat widiwidana cara Jawi sebab malih nunjih dumateng sangyaning para rawuh langkung-langkung dumateng keluarga agung saking Bapak Muhammad Ismail kawula aturi nunjih angkarahapi pasugata ingkang sampun sumadyo nunjih saking para musaji hamba bilih sampun samapta prayogi pun aturi daharan langkung rumiyin ngoten nggih. Kula wit incing ngantos tabuh menika dereng kelaraban upa babar pisan. Mila kula pitados bilih kathah sing saking dalem menika dereng sarapan kira. Nggih, kula ya dereng belas ngopi entuk mbek sak cegukan terus langsung bablas. Ngoten mawon pun ditelepon terus karo Mas Hartanto. Nggih, pun kuwatir tepat waktu kula. Masya Allah. Ugi anak kawula nunjih bila dimanakah dirimu segera merapat nggih. Awit minangka atur pambagya panjenenganipun nunjih Ibu Nanik Soho Bapak Hartanto samangke ugi badhe hangaturaken wujudipun cucuk lampah mewah kalajengaken tari karonsih minangka patur panglipur saking keluarga agung minangka dadosa tandha tresna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Al-ayah. Wonten ngarsanipun para sesepuh binesepuh ingkang hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautamen ingkang satuhu pantes pinundi-pundi. Wonten ngarsanipun para pangarsa pangembating praja minangka dados pandam-panduming para kawula dasih ingkang satuhu ndahat pantes kinurmatan. Wonten ngarsanipun para alim para kiai ingkang tansah sinanding kitab suci Siang Pantara Ratri
hamba barwah yuning ilahi minangka dados panuntuning kiblating panembah para kawula dasih ing mengajab boten kesasar kesusur kesakipun tumuju dhateng marganing kasaenan ingkang satuhu pantes kita bekteni wonten ngarsanipun para sedaya sujananing budi minangka dados tuladaning para kawula ingkang satu pantes dhat kinurmatan hodaminipun nyadipun Rama Yai saha Bapak Imamuddin minangka sulik saking pamarentah minangka dados saraya hakinipun netepi darmaning gesang calon siap punang pinanganten saribit ingkang satuhu ndahat kawula bekteni waratin dumateng sangganing para rawuh utaminipun calon pisan sak kala wangsa miwak sak pangombyong nuninjipun Bapak Muhammad Ismail saha Ibu Sri Rubiatun sak putra wayah nuninji datan katalumen melih nyanipun Kakang Mas Hartanto saha Ibu Nani nuninji ingkang hanggul wenah calon siapodjo punang pinanganten putri nuninji diajeng Yasina Dewi Putri SM ingkang satu hundat kinurmatan waratin sedaya ingkang sami pinarak lenggah kakung sumawala putri ingkang kawula tresnani monggo sewisan monggo kita tansah nyaosaken puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih awit saking sih wilasanipun kula saha panjenengan kaparingan kawilujengan karahayun kabagas warasan mugi tansah kajiwa miwah kasarira wonten ngarsa panjenengan dalasan kula selawat ma'asalam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo pitulunganipun benjang yaumil akhir wujudipun syafatul uzma amin Allahumma amin sangganing para rawuh hawit titilaksana adicara tumuli badhe kawiwitan kawula ingkang minangka hangaturaken rantamaning adicara swisan Ambuko jangkep ong kalih nuninji wasenggati abdun nikah khotbah nikah ingkang badhe dipun pangarsani dening Rama Yai saking catatan perkawinan nuninji kalajengaken wujudipun adicara panggih ingkang samangke badhe mawi adat widi widana ingkang lumampah wonten ing Nuswantara Jawi adicara salajengipun nuninji wujudipun adicara lung tinampi utawi pasrah miwah panampi kalajengaken kapundhut wujuding gambar winangun utawi petik citra utawi foto sesarengan sasampunipun foto sesarengan kalajengaken adicara ramah tamah ugi panutup sanggihaning para rawuh nuninji sumangga kawula dherekaken meminta sing Gusti mugi-mugi adicara wonten ingkang menika purwa madya miyangusana manggih kawilujengan arahayu mbikala sanggihaning para rawuh sumangga kawula dherekaken adicara pambuka kanthi suratul Fatihah ing mangajab mugi-mugi tansah pikantuk berkah saha ridhanipun ingkang maha kawasa Gusti ingkang maha kalir Allah Subhanahu wa taala. Sumangga kawula dherekaken alaniyah wal ijabah bi barakatil Fatihah. Ngaturaken gunging panuwun adicara candhaipun nuninji adicara abdun nikah khotbah nikah dumateng Bapak Kiai saha Bapak Imamuddin sumangga wekdal sautawipun kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. فاعلموا فأن النكاح من السنن المرغوبة التي عليها مدار الاستقامة لقوله تعالى ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم حبب إلي من دنياكم النساء والطيب وجعلت قرة عيني في الصلاة. وقال أيضا تناكحوا تناسلوا فإني مباهم بكم الأمم يوم القيامة. وقد حث إليه المنان بقوله وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وهذا عقد مبارك ميمون واجتماع على حصول خير يكون إن شاء الله الذي إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. أقول قولي هذا واستغفر الله الذي لي ولكم ولوالدي ووالديكم ولمشايخي ومشايخكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Usini wa iyyakum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ya akhi al-mubarak Muhammad Alwi Abdurrahman ibn Bapak Muhammad Ismail, uzawijuka ala ma amara Allah bihi minal imsaki wal mu'asyarati bil ma'ruf liqaulihi ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Ya akhi al-mubarak Muhammad Alwi Abdurrahman ibn Bapak Muhammad Ismail, ankahtuka wa zawwajtuka makhtubataka wa mahbubatak ya Sinta Dewi Putri binta Bapak Hartaji waliyul hakimi bimahril fulus 1 miliun wa 700 alfin rubiyah halan. Qabiltu nikaha wa taswijaha li nafsi bil mahril madhkuri halan. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد سيد الاولين والاخرين سيدنا رسول الله جميع الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم الف هذين العروشين كما علقت بين بابهما اللهم طول امرهما امرا نافعا ووزر رزقهما رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini Jumat 17 Juli 2026, saya Muhammad Alwi Abdurrahman bin Muhammad Ismail berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri Sinta Dewi Putri binti Hartaji dengan baik menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut saya menyatakan sigat taklik sebagai berikut. Apabila saya 1. meninggalkan istri
selama 2 tahun berturut-turut. 2. Wajib kepadanya 3 bulan lamanya. 3. Menyakiti badan atau jasmani istri. 4. Membiarkan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama. Maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar Rp10.000 sebagai iwat atau pengganti kepada saya, jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kepada pengadilan agama, saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwat dan menyerahkannya kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah sosial. Jepara, 17 Juli 2006. Muhammad Abdurrahman. Sanggening para rawuh kakung sumawara putri ingkang satuhu ndahat kinurmatan nulinggih adicara abdun nikah khotbah nikah para tondo dauping sirat mojo ponang pinanganten sarimbit nulinggih Nimas Ayu Yasinta Dewi Putri SM sampun kalampah daup kalawan Nak Mas Bagus Muhammad Alwi Abdurrahman SM mawi satoto satataning negari miwah agami ingkang lumampah wonten ing negari kita ing pangajab mugia tansah manggih dados kulawarga ingkang hayem-hayem miwah tentrem swisan kangge saklaminyo lirik adidine waringin sakembaran pindho mimi amin tuna dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Mbak Yasinta nyuwun pirsa wonten sekol walimah mboten niki? Mboten enten. Oh nggih mboten napa-napa. Pumpung niki Pak Mudin teksih teng mriki mboten wonten napa-napa nggih. Sebab niku cara Pak Yai mboten wajib. Sing penting wajib niku mantene rawuh wonten Pak Naib wonten Pak Mudin. Alhamdulillah sampun paripurna nulinjajipun adicara khotbah nikah. Salajengipun sanggening para rawuh nulinggih badhe paradani adicara panggih. Saksampunipun adicara khotbah nikah abdun nikah ingkang sampun satata kanthi papan ingkang indak sulisring warna nanging paripaksa purnaning gati samangke nyuwun tulung kaliwan kadang sinoman ingkang supados saged hanyingkrihaken wujudipun meja kursi awit badhe dipun lajengaken adicara panggih mawi adat widhi witna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun atur pambagya kawilujengan karayan kabagas warasan mugia tansah kajiwa kasarita wonten ngarsa panjenengan dalasan kula awit sampun dunggap wayahning mangsa kala adicara panggih badhe kawiwitan saking katebian sampun katingal ngeglo saya cetak saya katon cetha saya cedhak saya ngalila nulinggih kanthi ungling gending lir kadidene cantaka munya ing balumbang kodhok ngorek Diaji.
katon galebiar pating solorot cah iyane Sriyatmaja ponang pinanganten putri Kusumaning Ayu Dewi Iya Sinta Dewi Putri awit sampun manjing sarjana pantes lamun to wanita kang pinter ngadi busana ngadi sarira pun kanthi kelawan narapa kelawan ibu awit badhe angadani anggenipun panggih kelawan ingkang garwa dasar wanita ingkang endak sulistya ing warna lamun to kacandra kurang candra luwih warna sangyaning para rawuh Sriyatmaja ponang pinanganten kakung ingkang matekaji Jaka Mantra ing pangajab anggenipun badhe pinanggih kelawan garwa kinasih Manggayuwana komat kamit latinyo nggenya matekaji Jaka Mantra awit ara syukur dhateng panguwasaning zat ingkang maring zat Allah Subhanahu wa taala katon mangu nggenya badhe hamiwiti pepanggihan kelawan ingkang garwa Mas mbok aja ngono to Mas aku selak kepengin pepanggihan karo panjenengan lho Mas Alwi kok sombong banget to panjenengan Masya Allah aduh Gusti gantenge bojoku sigra lir kadidene sinendal mayang awit bebasan mboten pitados dhateng kawontenan sigra jawatasta sumungkem dhateng ingkang garwa Mas sungkem kula kunjuk dhateng panjenengan iya Yai tak tampa pripun pawartosipun iya daya-daya manggih kawidadan nggonku tumeka ning papan kene wong ayu sigra sigra lumampah lon-lonan tumuju dhateng sasana rinengga bebasan datan ginggang sarambut anggenya lelampahan Sriyatmaja ponang pinanganten sarimbit tumuju dhateng sasana rinengga dasar ingkang kakung gagah tur pideksa ugi pinter ngadi sarira ngadi busana sadaya sampun ndungkap sarjana mila pantes lamun to menika sampun dados dumawang kodrat daya-daya para kadang juru pamita swara saja kadang-kadang pametik citra samya tanggap sasmita samya mundhut gambar winangun ing pangajab minangka tandha yekti ing tembe mburine sasampunipun Sriyatmaja ponang pinanganten anedaken wujudipun layang kekancing tegesipun sampun sah winisuda
lan dipun catet wonten ing kantor catatan perkawinan minangka tandha yekting binjangipun ambok bilih sampun dungkap sepuh saged pun tedahaken dhateng putra wayah kilo nang nduk biyen nalika bapak lan ibumu dadi manten pisan malih ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng juru pangadi busana nuwun inggih kadang kawula kinasih saking viola pecangaan Jepara mas kawin ya betul nggih hati cara wonten ing enjang punika mugi tansah pikantuk nugraning Gusti ingkang Maha Suci awit saking sik wilasanipun sedaya kaparingan kawilujengan mila sampun dados kewajiban kita ngaturaken alhamdulillahirabbil alamin. Kadang juru pita swara gendhingipun nuwun inggih kalajengaken mugi arahayu nggih saged sanese nggih saged sumangga nuwun inggih sanggihanipun para rawuh sinambi ngarantos saha handheraken lumampahing adicara sumangga sepisan melih kawula aturi anggar habi pasugoto ingkang sampun sumadyo nadyan panjenenganipun Bapak Tanto mboten saged manembromo kanthi handadosaken legawaning manahan dika sagung mawantu-wantu panjenenganipun Bapak Hartanto nyun gunging samudra pangeksama ingkang tanpa pepindhan. Orok sidempar manem talono sambawane walang alisuk gegodongan datanmu Pak Samirono datan lumampah ingkang kapiyarsa amung lapat-lapat suaraning pradonga ingkang hangayut danyut binaranga cengku kira ingkang mencok sanging giling waringin mewa panambut karaning prabdi kriyan gemblak kemasan pating careng klang pating careng kling himbal gandolir maduraka ora katon saru nanging sangsaya agawe seming swasana jroning pahargyan wonten ing dinten samangke
lho nggih mawi adat Widiwidana adate wong Nuswantara ingkang adiluhung kebak ing Natasusila kebak ing Subasita awit lumampahing adicara pun kanthi kalawan dedonga meminta marang Sih ing Gusti kang Maha Kawasa sampun samapta uga rampening upacara ponadani kaliyan kanthi ambalang gantal ingkang wujudipun gondang kasih miwah gondang tutur gondang kasih ingkang pun nasta kalawan siap aja ponang pinanganten putri dene gondang tutur ingkang kasta dening siap aja ponang pinanganten kakung Giyo samya catur netra bebasan nyong nggenya samya badhe miwiti wujuding ambalang gantal menika ngemu wirasa bilih gantal menika wujudipun ron suruh amilih wujud suruh ingkang tinemu rasa ngemu wirasa ngamanta girigit padha rasane 1 2 3 ulang lagi ndak Bapak ulang lagi Mas sing banter ning ngantem wis wekmu dhewe ora apa-apa sampunipun ambalang gantal sigya jawat asta supungkem dhateng ingkang raka sembah kula katur nggih Mas iya Yai tak tampa gawe bumah rasaku nggih matur sembah nuwun iya Yai sigra hanjengku terus maning ayu ya Sinta Nunjih badhe ngadani angidaan togo kakinya dilepas sandalnya kok kakinya dilepas badhe angidak ponangan togo dilepas dulu lah taruh di atas nah Bismillahirrahmanirrahim pecah sakala wujuding ponangan togo ndok utawi tigan sampun pecah menika maratitesaken bilih nuninjih kusumaning ayu Dewi Yasin Tamiwah Nak Mas Bagus Alfi Abdurrahman sampun pecah penggali berdikari mandiri mboten jagake dateng tiang sepuh sak kloron giyo masuk samparan ingkang raka kanthi tirta windu setaman besus anggenipun
hambasuh dhateng samparan ingkang raka purnaning anggidak antaga giya ingkang raka Nak Mas Bagus Muhammad Alwi Abdurrahman hanjunjung derajat kajunjat menika ngemuwi rasa bilih ing antawasipun priya kelawan wanita mboten wonten bentenipun derajatipun sami wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang hambentenaken namung sepinten to agengipun anggenipun takwa dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi daya-daya umyanipun Bapa Sutanto amundhut sindur binayang kare ingkang werna pethak kalawan abrit tiyang Jawi mastani gula klapa menika netepi darmaning sepuh ing madya ing ngarsa sung tuladha ing madya mangon karsa tut wuri handayani lumampah kagendhong kelawan sindur binangkun sindur binayang kare lumampah lon-lonan Bapa Sutanto anggenipun anggendhong dhateng ingkang putra putri kinasih menika tuladha saking para nimpuna doingun ingkang sampun jinempana ing maruta cinandhe ngawiyat Ki Hajar Dewantara ing madya mangon karsa ingkang mangon karsa kusumaning ayu Dewi ya sintamiwah Nak Mas Alwi Abdurrahman ing ngarsa sung tuladha piyambakipun Bapa Sutanto kedah saged paring tuladha dhateng ingkang putra tuturi andayani janipun Ibu Nani tansah tuturi sedaya lampahing ingkang putra menawi nalisir saking bebener sigra ingkang Ibu tansah paring pepinut daya-daya nglajengaken adisara bobot timbang sigra anjengku jengku kanan ingkang putra kinasih jengku kiring putri kinasih bobot bebet bibit sampun boten bentenipun ing atasipun putra piyambak miwah putra mantu sasampunipun katimbang bobot bebet bibit daya-daya ingkang Rama Bapa Sutanto anenem jero utawi amisudha krama dhateng putra putri kinasih kalenggahaken wonten ing dampar kencana sampun katetepaken dados putranipun piyambak purnaning gadi adicara hamisudha giya sambang pisan minangka dados tepa tuladha lan ugi dados kewajibanipun minangka dados priyak ingkang amengku dalem monggo pinarak lenggah san pisan juru pita swara gendhingipun kasigek pun gantos ketawang Ibu Pertiwi laras pelok pantet barang sanggening Morawa kakung Semawur Putri lampahing adicara kalajengaken adicara kacar kucur menika wujudipun adicara minangka tanggal jawabipun ingkang garwa paring Raja Brana
netepi darmaning priya ingkang isine beras kawak, asem kawak, kacang kawak. Wong liya dadi sanak, sing maune ora tepung dadi sedulur. Sok glogok nggenya maringaken Raja Brana. Iki lho Dik Tampanana. Ya iki kayaku. Sak wulan 20 juta. Nggih kula tampi Kang Mas. Ampun ngantos wonten ingkang kecicir. Ati-ati lan setiti menika kewajibanipun wanita. Awit paralampitanipun menawi kecacar kecicir ana sing maknani dadi wong wedok boros. Hati-hati Mas. Rada cedak sithik ra apa-apa. Sok glogok sigra tinangsulan kelawan lawewenang. Anggenipun nampi dhateng peparingipun ingkang garwa pun bundeli kanthi saestu tinangsulan wujudipun lawewenang. Daya-daya jengkar saking papan palenggatan laku dodok sowan ingkang Rama dalasan ibu kepareng sowan marak mangayun nanging sakderengipun kula aturi nampi dhateng raja kaya ingkang dipun paringaken dhateng ingkang garwa kula Kanjeng Ibu. Kula titip menika panjenengan simpen kanthi saestu. Iya ya Nduk, ya. Mangke purnaning gati menika mangimbuh damel tumbas pajero ya, Pak. Iya, aja kuwatir. Sasampunipun katitipaken nurin nggih wujudipun peparing saking ingkang garwa pun tampi kalawan ibu miwah bapa sigra kalajengaken dahar sekul walimah saling berhadapan Dik coba to aku kepengin mok dulang piye rasane. Iya tangan kiri di dada sebetulnya. Oke. Mangapa Jombo, mangapa Jombo ya. Alah ya Allah. Piye rasane Mas? Maknyes, Dik. Masya Allah, Masya Allah. Coba Mas genti aku dulangen ora coba. Dik, enak tenan. Neng kok aku sereden. Ya. Alah ya Allah. Enak tenan kok Mas. Wis anggap ning donya iki wae wong loro. Sing ana kene kabeh nunut ya Mas. Iya. Iya, Dik. Kalajengaken unjukan tirta wening minangka paralambanging urip ingkang dumadi saka tirta dahana Maruta lan Bantala. Kok banyu kene kok beda karo banyu kono ya, Dik? Padumu kok ya. Coba sih Mas. Aku ya pengen ngono iku kok. Sithik wae. Piye Dik rasane? Maknyes tenan kaya banyu kok kulkas kok. Ayo Mas, jari nek bareng-bareng kae enak oh Mas. Ngunjuk bareng, nek bareng ngunjuk, ya medal bareng, maksudnya medal saka griya. Oh ngono. Iya to Mas, nganten anyar kok mosok metu dhewe-dhewe.
Iya. Sampun paripurna angundhuk tirta wening minangka pralambanging urip ning Janaloka. Daya-daya samapa sasampunipun jiwa miwah raganipun Siyatmaja angundhuk tirta wening minangka dados pralambanging urip. Daya-daya tumuju sowan dhateng ingkang bapa kelawan biyung. Kanthi lumampah mlaku dodok Mbak Nani siap-siap aja marahi nangis lho. Aku dalang nangisan. Lon-lonan geno lumampah bebasan datan ginggang sarambut tumuju sowan dumateng ingkang bapa kelawan biyungira. Ayo pelan-pelan kanthi mboten ninggal tata susila mewah tata krama tiyang Jawi ingkang tansah pantes tinulada. Ayo Dik lon-lonan sowan kelawan bapa kelawan biyung nyuwun pangestu ya Dik. Sasampunipun sowan dhateng bapa biyung tumungkul marang hamari keluka kon jeming pratala wadananira. Sigra tumungkul ingkang putra kinasih Yasinta dhateng ibunira kanthi atur, Kanjeng Ibu kula nyuwun pangestu dereng purna anggen kula ngabekti dhateng panjenengan bapa kelawan ibu ning kula sampun wahyaning mangsa kala kapundhut garwa ambangun bale somah. Kula nyuwun pangestu Ibu. Ya Nduk, tak pangestoni kanthi madhek japa mantra kembeng-kembeng tirta waspa. Kanthi atur ingkang ngemuwi rasa ya nang ya Nduk. Banyu mili pangestuku marang putraku sakroron. Kowe tak anggap putraku dhewe ora tak anggap putra mantu nang cah ganteng. Alwi aku titip anak wedok Yasinta dadi imam sing kena kanggo tuntunan. Ibu. Iya Nduk aku ora iso omong. Dongaku banyu mili ana pangestuku ora kendhat. Kowe putri sing tak tresnani Nduk. Iso gawe bungah lan junjung derajate wong tuwa ya Nok. Pangestu panjenengan mugi-mugi Kanjeng Ibu. Ya. Mas Alwi juga peluk Bapak. Sudah. Lir gumanti genyo. Gantian. Lir gumanti sigra tumungkul Mbak Yasinta nyuwun pangestu dhateng bapa nggih. Pak, kowe cilik nganti dewasa aku mbok gedhekke mbok pinterke. Aku wis wahyane kapundhut garwa ambangun bale soma Pak. Aku nyuwun pangestu ya Pak. Ya Nduk tak pangestoni. Ora kuwawa matur nanging sejatine adikku nadan abata kaya ngapa tetep tak lilani ya Nok.
kembeng-kembeng tirta waspa tirta banyu waspoluh datan kuwawa tiba ing Bantala awit saking bombong bungah raos sing manah danipun Bapa Tanpa miwah Ibu Nani kemutan rikala ingkang putra tasih alit mboten kanyono wis ndungap dewasa ya ati-ati aja mlakune nganten bateri ngono cah. Wayane mangsa kala nek Mas Bagus Alwi sumungkem dhateng bapa miwah biya ngira. Ibu kemareng sowan marang mangayun ya Le. Semanten ugi Genduk Yasin Bapak kula sowan. Iya Nduk. Pareng matur nyuwun nidhi pangestu panjenengan. Jumbuh dawuhipun Gusti Allah. Ridane wong tuwa niku rindane Gusti Allah. Kula nyuwun ridho panjenengan. Bapak kula nyuwun kagulawentah manganggep kula menika putra panjenengan piyambak nggih, Pak. Iya Nduk aja kuwatir. Tetep tresnaku ora tak bedak-bedakno. Kuwi putra mantu lawan putraku dhewe. Matur sembah nuwun, Ibu. Ibu kula nyuwun pangestu. Iya Le, iya Le. Kula nyuwun pangestu nggih, Bu, panjenengan pangestu. Panjenengan lilani lahir batin nggih, Bu. Iya, Nang. Ora kuwowo matur ingkang Ibu. Tresnane wong tuwa kuwi sak lawase lawas. Matur sembah nuwun Ibu. Sigra lir gumanting genya tumungkel. Dikecup baduke mal. Nah, nggih, kali didongani. Apa ta? Lir gumanting genya tumungkul sowan ngabekti dhateng ingkang Ibu miwah Bapa. Bu, kula tak matur iki, Bu. Kula menika sampun resmi dados putra panjenengan. Iya, Nduk, iya, Nduk. Heeh, Nok. Semanten ugi siap aja pun nang pinanganten kakung Bapak. Kula nyuwun pangestu nggih, Pak. Mang pangestoni muga-muga nggonku urip bebrayan karo Yasinta bisa lestari. Iya, iya, Nang, iya. Bocah ganteng, bocah bagus, wong jarok, wong jelunet. Awit boten wonten ingkang mandi, boten wonten ingkang mustajabah kejawi dongane wong sepuh. Ngungkuli dongane para wali. Mila sampun dados kewajibanipun ingkang putra tansah ngabekti dhateng ing Rama miwah ingkang Ibu. Duwung ingkang sampun ngalala sigra pun agemaken malih kalawan ingkang garwa kinasih. Sasampunipun ngasta duwung katon gagah piteksa. Purna gatining nanggilan siga kalajengaken petik citra utawi kapundhut gambare winangun.
Nggih. Berarti nganu Mbak, ora ulung tinampi, foto sih. Oh. Oke. Siap. Nggih. Sanggening para rawu, kapundhut gambar winangun, keluarga inti, sasampunipun kapundhut gambar winangun nun inggih adicara lung tinampi utawi pasrah temanten badhe kawiwitan. Sing saking siripan. Supe kula. Nek iki Bali kira. Sing kokono kok lali. Sinten? Akhirin. Sanggening rawuh purnaning gati nun inggih adicara kajarengaken adicara pasrah temanten. Adicara lung tinampi kawiwitan saking keluarga agung ingkang mijil saking tlatah Saripan minangka duta saraya saking panjenenganipun Bapak Muhammad Ismail Soibu Sri Rupiatun ingkang punika badhe sarirani dene panjenenganipun Bapak Akhirin dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Para alim kang kula mulyakaken utaminipun keluarga tuan rumah Pak Hadirin sekalian, para pangombyong saking Jepara lan keluarga tuan rumah yang kula mulyakaken. Kepareng kula matur atas nama keluarga Jepara diripan Pak Ismail, kula kapenah Pak Lekipun. Ingkang nomor tunggal keluarga matur nuwun sanget dipun tampi kanthi nyenengake, dipun tampi kanthi mbungahake mulai lebu pintu ngantos dugi panggenan akad nikah sanesipun. Lajengipun Pak Ismail sak rombongan lajengipun matur nuwun ingkangipun rembakan calon pisanan sampun resmi dipun resmikaken menggah cara agami lan cara negari. Mugi-mugi estu akad nikah kala klebet akad yang kebak berkah Allahumma amin. Jengip pasrah kalih nomor tunggal pasah putra Mas Alwi sejak niki kula pasrahaken dhateng Pak Harto monggo dipun tampi minangka putra piyambak dipun mong sak saesanipun kirang sae dibimbing sampun sae dibombong. Maka tulugi mangke putra panjenengan ten Siripan mangke bagianipun Pak Ismail sing mau mong mriko. Monggo nika ora ana anak mantu, ora ana anak wong liya kabeh napa anak kandung kirang sae dibimbing sampun sae dipun bombong. Kula pasrahaken mulai dina niki jam niki Mas Ali dadi putra panjenengan. Mugi-mugi mangke dipun tampi kelan sae dipun rumat sak sae-saenipun saged nuwuhaken ing tembe wingking ndaken dzurriyyah thayyibah anak sing sae anak bojo sing sae Allahumma amin. Lajengipun Pak Ismail pasrah gawan. Gawan ku napa? Lamaran. Gawan ku napa? Bektan-bektan nggih. Lewataken Mas Ismail isinipun wau sekawan, mugi-mugi bener. Setunggal bogo emplok-emplok ping kalih napa busana napa anggon-anggon ya. Busana anggon-anggon ping 3 kencana, ngoten lho. Nah, kencana kok apa? Kencana iki napa? Nah, kencana nggih. Wonten nggih? Wonten. Ingkang nomor sekawan wau arta sejuta 700 mahar ning wau. Monggo Pak Dato dipun tampi
boga busana kencana dipun tampi kuwate namung ngoten niku ya. Kuwate namung niku pun dikuat-kuatake niku. Kuwate namung ngoten. Monggo dipun tampi putra dipun tampi gawan dipun tampi dados mangke dados keluarga ingkang nyambung tolak balik yang sedekah kerawa Allahumma amin. Lajengipun keluarga Jepara Silipan matur nuwun. Niku sampun sarapan kabeh. Niki nek cara protokol sing main bandingan niku sampun jangkepi. Jangkepi sogatane pun genep 3. Sogatane pun genep 3. Setunggal kependem kacang, ping kalih kesaruk napa semangka, ping 3 gembandul napa niku. Apa gedang. Terus niku pun lengkap ana konsumsi napa sing kependem, sing kesaruk lan napa sing gembandul niku sampun sarapan kabeh. Ana bakso, ana sate, ana napa niku? Pindang, ana napa? Gudeg nggih. Nah, niku pun telas niku nggih. Matur nuwun keluarga sampun menikmati bae karek mulya, karek mulya. Ngoten ingkang kula aturaken jeng pun mangke sampun cekap kanthi niki Jumat. Kula mangke nyuwun pamit, nyuwun pandonga mugi kabeh wangsul selamat genep dan dipun dongaaken putra-putra tambah saya Allahumma amin. Lajengipun Mas Alwi, Mbak sapa? Nah, niku kae wong aku ya. Nah, tak kandhani nomor 1 dadi bojo lanang sing apik, dadi bojo wedok sing apik. Tunggal nganggo kaidah Quran, bojo sing apik niru sandangan. Niru sandangan. Duweni fungsi minimal 3. Satrul Allah. Nutupi napa kekurangane. Ping kalih daf'ul marad. Buak ngeluh. Buak mules ya. Buak mules, buak ngeluh. Nomor 3 tajammul. Nah, tajammul itu napa? Membuat lebih indah napa? Membuat lebih indah napa? Pasangannya. Mas Alwi, Mbak. Nah, mangke dadi sandangan sing apik ana eleke bojomu aja kok siar-siarake. Nami napa? Satu napa? Aura. Nomor kalih dadi bojo sing duweni fungsi daf'ul marad. Asale mules dadi waras gara-gara ana bojone. Aja kuwalik, asale waras bojoku malah napa mules. Nah, sing apik nomor 3 tajammul. Tajammul niku maknane membuat lebih indah pasangannya. Tajammala dan tajammalu tajammulan. Nomor 2 Alwi, lakonana ngopapat tinggalo ngo 1. Ngayomi, ngayani, ngayemi, ngopeni, ninggal ngaprok. Napa nduk? Nah, ngayomi napa? Ngayomi napa? Ngayani napa? Ngayani, apa neh? Ngopeni, ngayemi. Nah, iki sing angel. Iki sing angel nggih. Sing ora oleh napa? Ngaprok. Sapa bojomu? Sapa? Lakono ngotelu. Nah, ngajeni, nganut, ngajangi napa? Ngajeni, nganut apa? Ngajeni, ngajangi. Nah, ajeng apa? Ajeng apa? Madahi napa? Nah, madahi. Alwi kayamu lah diwadhi kabeh nggih. Nduk, ngajeni ya. Nah, terus apa? Ngajangi, nganut. Nah, niku rega mati niku. Rega mati. Muga-muga sing tak kandhake manfaati sing terakhir keduanya ngamalake 5T. Keduanya ngamalake 5T. Ta'aruf, saling ngerti. Ta'aruf, saling pengertian. Ta'aruf, saling ngerti. Ta'aruf, saling pengertian. Ta'awun, apa? Saling tolong menolong. Tahabbub, saling mencintai. Terakhir napa? Ta'afi. Mesti paham. Taulisnu ya. Taulisnu kok. Taulisnu kok ya. Napa wae? Ta'aruf, saling ngerti, ta'aruf, saling napa? Pengertian, ta'awun, saling tolong, tahabbub, saling mencintai, yang terakhir ta'afi, saling ngapura-ngapuranan. Ngoten Pak Tanto, kula nyuwun pamit sampun mangke monggo kula ngandhani punaan kula. Nah, kesanipun menjadi sing sae. Nuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis tetes
dawuh Suwijang Wijiling mangandika saha sabdatama ugi pitungkas dhateng Siatwaja Bonang Pinanganten mugia saged dados minangka dados paugering gesang wonten ing alam padang. Dieling-eling le ngayemi, ngayani, ngayomi, sing pungkasan nganaki. Lho nggih to? Ha nek ora iso nganaki nggo apa? Dados sageta tunggulinggal pikantuk wujuding golek kencana ingkang saged tata jalma. Wong omah-omah iku nek ora ana putra sing dadi piandel, alah kula ora ndek anak, asli wis pegatan karo bojoku. Lho niki kula piyambak sing tampil contoh sebab ora ana wong urip sing mulus niku mboten wonten. Mesti godha rencana niku mesti wonten. Mila dipun dongaaken, dipun wujekaken mugi-mugi Siatwaja tumulinggal pikantuk golek kencana ingkang saged tata jalma duwe anak. Ngoten nggih. Samangke dadosa putra-putri ingkang soleh-solehah. Anggenipun tansah ngabekti dhateng tiyang sepuh. Sanggening para rawuh adicara candhakipun atur panampi. Ingin badhe dipun sarirani dening pun Rama Kiai Haji Rama Ali sumangga kawula aturaken wekdal saha panggenan